Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lagi ceritanya berngarit bos. Mau kayak kalah sukat, iki lagi olah sukat langsung mampir nang warung bos. Nah gitu bos, di tepok kecap ada. Iya kayak neng ini ngelor kan. Ning ndi ban? Mampir dong BS kene lo. Banmu ndi nang? Banmu. Kini benduran bos. Nah, lihat baku belum. Alhamdulillah. Baku belanja bos. Loh. Masak. UBS ini lo. Banmu ndi kuburan iki ndi iki. Guru. Awale wan gak? Ya kan kumepe jagung ya mono-mono. Apa nih? Minum Es. Es teh. Ning es tak mama. bungkus sih. Ana kudu enggak? Entah lewat Tak juga ada sih. Ya, beli santai. Yang kali ngono. Ya ke mah jajan papat hasil loro piwan. Awet Ngarit. karo ngarit karo ndelok cacah lewat lho. Mbok tekan dilek-golek ya. Wah, lah kuwi nang kono. Sini kono. cini kono to? Batang. Iya, lu kok sampai kolor. Nawit kon ndi? Awet kok lor kono lho. Kono Kon kono. Apa-apa. kono padhe yitno. Iya, Bos. Bos baku belanja, Bos. Iki kadane ning bendure bos, sume jagung, Bos. Bos. Enak yang BS tempatnya oke, wah bendure bakule teko kene. Oh, kabul wis lah. Bol wis nato blok. Ya betul ya. Bol wis nato blok. Iya. Nongo jerene. Nongo jerene. Tambah limpu baku belanja bos. Dia judelet. Tambah limpu baku belanja bos. Nih tambah limpu baku belanja. Langsung kenal to blok no. Iya lo. Tambah limpu baku belanja bos. Lawangnya deh. Belanja. Apa? Wis awak. Ngelawi wis seru kok. Wis seru lho es e, Bos. Sak gendang. Celok. Napa, Mbah? Iki tepon kecap ada, Bos. Es batu. Cik apa macet ning iso jembatan ngono kok. Wis kadane bakul. Ning bendurian ning ngene iki kadane. Wah, arep es keren. Mbak kita. Kalau es le. Kalau es le. Lho es e. Wis kok es. Es mbahmu. Heeh. Dan juga. Sayang. Seger, Bos. Wis ngene iki nih bawon urepe. Golek jagung. Lanang. Gesehan kalau. Kele. Make debet ngomare ning kelo. Ndi ning sawah kuwi ya. Dawalane mbet.
Empet kae, banjir kok. Iya, ora. Ora iso lewat kok iso lewat. Loh. Akhire kalenane iki tak uruke karo dong telo apa dong jeblok. Peng. Mupeng ya rono kaduan njunjung ya bayi. Mari ning nggonmu kek keliru. Langsung ngalor marane. Tiba sing sebelah kidul sukete wakeh. Kae sing jujukan kae rung tak sempat. Ini lho bos, omahe benduran ini lho bos. Jalan. Ya sing iki kadare benduran bos. Iki dalane iki mudhun iki biyen banjir mbok teko omah ora karo. Jagomu sembang. Paling matok. Duh, sakno kae kentet bensin. Iya wong. Kentet bensin bos. Nah, gue langsung ngalor tapi lha malah kurake matok ya. Campur apa dibilang kene matok. Mantap. Saya itu ngene ulo. Panana. Wah, ora roh kok. Aku nyowol natap tunggak lho. Wato nyantol wis gak iso saumbar mlayu. Oh, gede ya, Bro. Ya ora roh bae salengan bola apa ora roh aku mlayu bengak-bengok. Jelala kok ning kidul mungkin malah sukete api-api ya. Ora roh lho. Terus semprot ya? Parono mul sumpe mul. Nek dalane lho mare menake langsung liwat kok kulon. Iki wis terang kok. Terang ya menak. Saiki wong perang-perang dino. Berarti liwat kulon. Pas mlebu kae menak. Rono moto kepo wetel. Iya. Satu. Es bos. Aku setek 12 bos. Mari ke manu masuk ke lewat bus. Kaduan lho ada bus. Apa bos tepo kecap bos apa sing mau bos. Tepo kecap. Kan aku wega. Kan berono kendang kali punya suka guru-guru. Lewat tung bus. Tok pro kalau. Ya kaduan lho jono. Waktu tung bus Ya. ngontong Tapi kan ya. Putune beli. Karena ado ya lipat pentu. Seger. Semua iki bos. Dong kae Mari Mas. Aku mbiyen ku yo es teh. Nah, iki karo mantune Pak Desa. Kae Imbauan bos. lewat bilang ambles kuwi 12 ngono nurut dalan nyebrang kalian cilik 12 itu kan dia tahu. Nyebrang yo ben boleh kuwe kuwi. Dari nyebrang kali kae. Mak karo wong tuweke ning kluweh ning dhuwur ke kalah dipeki sukete. Dengi jane karo kae sapa dengi sing. Soale. Dengi sing karo wong wedok lho. Ya bojone Nah. Lari kono Mas ngomong aku, tapi aku sapa jenenge. ya aku Bungone ketok nggone bapake ketok. oh sing ning wong edok karo bojone karo anake ya. Karo dengi ke lho, wong sing apik gedang ke lho. Oh alah kuwi. Ki wong bulu kuwi. Lah Ndi ya? iya. Lukat luweh. Kluweh nek kluweh kalau nek tek wong kampung baru kuwi lho. Kuwi gak oleh dipeki karo sing karo wong tuweke. Gak oleh dipeki ya wis. Tapi karo dengi ketok anake ya kuwi ya. Proses lho langsung wong jual beli sepeda motor lho. Iya ya, aku roh kuwi wong bulu. Karo bojone ya. Aku ora roh bojone. Aku roh jane tak parah tak delok. Kene sing ngarit e. Meko gedang gremeng Ngomong kulon ngono kan sekete Mas. Ngono pade ngono. Ana tapi karo sendiri. Kulo usah kuwe dene wakil tapi karo sendiri ra oleh. gak oleh kok. Mosok ra oleh. Gak oleh dari dilupakan dhewe. Wis sampean riki. Ngomong langsung ngomong aku.
Ya disemprot, modar. Enggak, kalau kan di Nyebrang kali ngetan kali kan. Lah ya aku netan kali nyabrang. makan. Ya bos, vlog sore hari ini bos sudah tak akhiri. Udah alhamdulillah kita ngarit yo oleh terus mampir neng warung ngombe es teh. Juga ngombe es teh 2 gelas bos. Bos ya tak tutup. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh bosku.